banjir banyu kaduraken kathah manungsa kang samya ngombe banyu lali congkrah tebih panembah nguber bondo sami sulaya tebih tresna minger kiblating jalma aja gawe gelak ati aku ora bakal tarik kaya ngene biyen ngapa kok dadak katamu ayo yen pancene titik lagu gelo iya gelap sing penting aja gelo karo aku ndak iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng Pak Kami Tuwa anu Pak Kasun belum oh belum diaturi minggah mergo iki Iya. undangannya banyak niki wow sing kepareng rawuh monggo Pak Kasun monggo Pak Kasun masih lenggah nggih Pak Kasun sini dong Pak Kasun wah monggo Pak Kasun ayo di spoti yuk ayo wah ini namanya Mas Kasun bukan Pak Kasun kowe kelakon Kasune turu jaba kok oh Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana suruh tidur aja deh Pak hei Mboten Pak niki namung gojek nggih Pak Nggih. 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 anu Pak sepeda luar. komentar sepatah dua patah Ya, kata monggo. acara malam ini gimana Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam ini ramai pengunjung padat Nggih. krana Mbak Niken. wah luar biasa Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh kancane niki. Nggih bola niken Salindri. sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki Nggih, sing taksih lenggah niki bapak kula nggih tasih teng mriki, Oh, Bapak nggih. Kades, Pak Kades nggih Bapak Dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. wah mboten rugi Pak nggih wayangan nggih Mboten rugi, Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat nggih. rawuh. oke Cuma sampun kondur rumiyin. oh Pak Camat nggih Nggih. nah monggo Pak niki napa sing saged nembang dono swanten sinten kinten-kinten mumpung wonten Napa panjenengan ki Mbak? Nek kula ki mbak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih monggo. Monggo Bapak Kades oh Pak Kades Kampung Baru. monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru Monggo.
Mriki nyusul mriki. Heeh. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pak Dalang. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar biasa. Matur suwun. Saya tambahin no, Mbak Pak. Niken. Saya. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbah. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken, badhe Napa niki? Dono Swanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duit nggih Duit monggo. nggih monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho sing mboten penak nggih to. Mboten Pak, namung guyon, Pak. Lem Nggih. tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta nggih to. Sampun niku mau ping 3 sak srempeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak wau. Wadah. Ah, duet napa, Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Ah, nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Nek kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen Niki nyicipi. niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen kaya apa to, Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung set ngoten neh. Matur sembah nuwun nggih, Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho, Pak. Wong mandak. Sak lembar lho nangis Lah nggih. berkaca-kaca. Niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. nak nggih dianggap putra to, Pak. Dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Pak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, Nggih. leres. Kandas, Kula kalian buka kandas. lirik nggih, Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Pak, ya Allah. Jen. Bapaknya abang kula biru. Sembah nuwun. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Mangga Mas Tris ya. Pak bersama Pak Kades. Nggih. Luar biasa, Pak Lurah. Becut, jen Monggo santen saya, Pak. Sinten Sinten? wau? Sekdes, monggo. Niki Pak Sekdes kula niku paling nggo anteng dhewe iki ya. Oh. Nggih, monggo Pak Sekdes. Monggo Pak Sekdes, Pak Sekdes kali sinten mawon wau, Pak. Monggo. Nah, sapa mau? Pak Sekdes. Lage. Nggih. Pak Kapolsek. Kapolsek. monggo, kalian Pak Dan Ramil. Benjing getun lho jenengan. Wadah. Beh jan tenan. Mungkin nek jenengan mboten nyedek. Benjing mesti ngrasani. Pak Sekdes. Monggo. Pak Kapolsek. Sepoti, beda sepi ya.
Sekdes niki nggih. Nggih. Ya. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Nggih. Wilujeng dalu, Dalu, Mbak Niken. Heeh. Bah kok grogi to kan Mbak Niken. Lha napa? Bane Ampun, grogi, wayu Pak. tenan Mbak Wah. Wah, Ah, tumongi ya. Oh ya Allah, aku lah dilem karo Pak Sekdes mosok dalange ra ngelem aku. ya engko tak elem to. Nek wong loro tak elem to engko. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru ing wekdal menika bersih dusun nggih Nggih. supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene bersih dusun menika Bu nggih Bapak-bapak nggih Nggih. kalih tirose biar ini mau pripun mboten nyaur lali biar ini nggih Anu, Pak Lurah oh, nggih sing nyemutken nggih. nggih nggih Pajek to. nggih nggih anu bocangge Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru Oh nggih. nggih wontenipun dusun menika 6 dusun Oh nggih. nggih Nggih. dados memang sampun dados adatipun Nggih. mbok bilih warga kita nggadahi napa niki istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Menika Biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo. Monggo. Jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas niki Pak Sekdes napa? Anu Ganteng no mboten Pak Sekdes kula. Ganteng Ganteng to? saya sungguh ganteng. Lah, tumongi ya. lungiting asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Ya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun wah. Jen Pak Sekdes ganteng Lah gagah. tenan to. Tumongi ya. Mbah durung disawar mung ora ngelem e. Masa disawar ngelem. Dene Ken. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Iya Kok mancung. lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, ngomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padalang nggih? Padune. Lah, nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting napa? asmara. Lungiting asmara. Lungiting asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip. Bapak angkik-angkik Pak. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Kalian kersa Padang mboten? Ramil. Monggo sareng-sareng. Heeh. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Pak. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerup kan TikTok kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Pak asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. asilie lintune niku napa malih Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no paling. Oh mboten Pak, mboten. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah napa to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Terus no, nuwun. nggih. Monggo. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini.
Ya, ya. Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki seneng lek anek aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencertne ini kan salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Heeh. Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Heeh. Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah suweneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah suweneng ning nyapa ta jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan dia mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Heeh, ngadeg gune Mbah saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Kok lagi iso karo marga ngene lho Mas. Kok enak ngono. Ngadeg ya, Mbah nggih. Ayo. Yo sian. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok diadang. Arep balang kok. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar, nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo, nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut tes. Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hake. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati pitaku yo selali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti ning iki. YouTube tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki ya Mas ya. Yogane Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilikan ndi? Iki. Rene aja ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam iki nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel ra mok. Ngadeg kok. Wis ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wuh, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dek niken urung. Beh. Ki jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Mau nak dek niken anu tak dereng bawa. Lagi diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Aja rada-rada Mas dhewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Ade jendak bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet toh. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngono jare. Bu, Mik. Aku rong tau kok, Mbah. Tapi ya.
mie. Oh bapake gong dimik ayo Pak ayo. Kaya Jangan. gale kaya. Ayo Pak bapak anake ben nembang dhisik ya. Anake ben nembang sik adine menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur suluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kan kutang. Wah, kae. Heeh. Ning kene Dik, ning kene Dik. Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu kuwi anake Akbar Syahlam karo Niken Salintri. Alah ngono lho Mas Teh kan ibuke sinden, bapake dalang. Iki aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing betul. Malu kucing gitu. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Ayo budak ora ngomong rek kok. Iya iya. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malah kaya Upin Jan, Ipin. suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Jan. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan, buat jajan. Buat Alah, jajan dulu. makasih. Kok lek apik no ditambahi yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. mong sliramu kang dadi telenging ati Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek Iya, jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. Dewi iki pemene pen nampa mantu ngono yo yang yo. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Ayo, kene, Ben kene. tambah. Ah ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngerangkul ora yo pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Tekan. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Polah ini. Piye. Walah. Lha ngejrati sikil. Mancek ayo mancek. Apa isine? Mancek rene mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget teh. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Isa apa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe Kleru. duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Ya. Heeh. Ndak. Iroke iso digawe karo Nisa. Malah kali. Lanjutno. oh selawas sanggonku nunggu astagfirullahaladzim Beda kuat aku, Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul. Mas aja mundur. geger ombone ram to ya ya Kok gruaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel sama. Wegah kok. Rawe ta. Oh, Mas Jerman pengen. Terus amung tansah ngleledo Lele ngono kuwi iki yo nggih pempes lho delok. Sik kok ndep apa jenenge nganu
anu lho Mas apa? Apa kayak subalan ngono? Oh, kayak supelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Oh tuntas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngeling ana rikala dina kepungkur. Kuwi ya kuliah lho kan. Kok kan to? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya, Ya mama. Oke. Mana kono. Mamah niken. Mamah niken. Piye Mas? Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Pak kersa Damramil. mboten? Monggo sareng-sareng. Heeh. Oh niken mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Pak asline pripun? Lurah milenial iki TikTokan barang nggih. Deko kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. nasilie lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silien ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono lho. Walah, nggih kurang no paling. Oh mboten Pak, mboten. Nggih mboten sembahyang nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah napa ta jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Terus no, nuwun. nggih. Monggo. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya. Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki senengane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencertne ini kan Salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa ta jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalahe. Heeh, ngadeg gune Mbah Saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Engko lek iso karo marga ngene lho Mas. Kepopo enak ngono. Yen mangkono yo bareng tetungga hanya nyuwun marang Dewa Tresna hanya nyuwun marang Dewa Tresna. Terima kasih luar Dene biasa. terima kasihan. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene? Arep balik kok Ndak oleh. diadang. Arep balang Ya, kok aku. arep. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut tes. Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hae. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati piye aku yo selali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa?
Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti ning iki. YouTube tulisannya kanca-kanca. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki ya Mas ya. Yogane Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilikan ndi? Iki. Rene aja ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam iki nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel e ramok. Ngadeg kok. Wes ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wuh, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dek niken urung. Beh. Kin jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dek niken anu tak dereng bawa. Lagi diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Aja rada-rada Mas dhewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Ade jendak bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet toh. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Anu, ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Mik. Aku rong tau, Mbah. Tapi ya piye? Piye? Mik. Oh bapake gong dimik ayo Pak, ayo. Eh, Kaya jangan gale kaya. Ayo Nih, Pak, Mas. Bapak. Iya. Anake ben nembang dhisik kok ya. Anake ben nembang sik, adewe menikmati. Dedek sik ayo. lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono wis. Anak adus piye? Ya jugur suluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kan kutang. Nah, kayak. Heeh. Ning kene Dik, Wah. Iya, iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu kuwi anake Akbar Syahlam karo Niken Salindri. Alah, ngono lho Mas Teh kan ibuke sinden, bapake dalang. Jadi aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing, betul. Kok malu kucing gitu. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gede. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Ayo budak ora ngomong ora kok. Iya iya. Oh. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malah kaya Upin Jan, Ipin. suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Jan. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan. Buat Alah, jajan dulu. makasih. Kok lek apik no ditambahi yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi
telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak Dewi iki pemene penompo mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Ayo, kene, Ben kene. tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngerangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus. kene. Tekan. Anu ndak kene pangku. Apa senenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Polah ini. Piye. Walah. Lah, ngejrati sikil. Mancek ya, Mas. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget tene. Yo, abote golek sego sak emplokan koyo ngene. Sapa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Piroke iso digawe karo Nisa. Malah salim. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Beda kuat aku, Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul Mas aja mundur. geger ombone ram to. Ya ya. Kok gruaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel to, Mas. Wegah kok. Rawe ta. Oh, Mas Jerman pengen. Terus Amung tansah ngleledok. Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok apa jenenge nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Hei. Oh, terutah. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi ya kuliah lo kan. Kok kan to? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya, Ya mama. Oke. Mana kono. Mamah niken. Mamah niken. Piye, Mas? Hah? Piye? Wis jare ya kuliah to. Yo, alhamdulillah kuliah, Mas. Iki kuliah ki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Ya diitung tugelan ngono. Tugelan kaya Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae murid gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye, apa piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Iki ki pacare lho. Iki pacare to, tak kira aku mbokne. Kok mbokne ki ning kene kok. boke kok loro lho. Yo, Kowe lah ngemik. geragas apa piye lho, Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki, Pak. Ora. Piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Heeh. Teko di. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing batin. Dicium sik tangane. Oh. Kayak anak ae karo Bu. Wis Sae kengisoran dadi angel. Angel. tembakangan tutukne. Kok iso mencolot lho. Kok kaya kuat. Gusti Allah. Wawut to. Wes, Yo. wes kayak kono wae ya. Wes. Anu ya, tembakangan, Tembakangan. Nomor Oke. mundut mau WA. Sen joget ora iki? Gak.
Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh ngono ya. Ketoke apike lampune dipateni ora apik ketoke. Aku. Yo. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang kumetes dadi sing nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung sing uripku yen ora ana sliramu Sumilire alir tansah dudut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rino Asta Bato Suka Apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setya ngenteni baline endah mani seesemu lewat tembang kangen iki wujud tresnanku Ayo. Asik sono Wonorejo bergoyang Oke. wayah wengi udan krimis ra wis ayo kamu metes dadi saksi gonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung sroning uripku yen ora ana sliramu asli Sumilire alir tansah dudut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki kandang uyung rena wangi ayo sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang
ngenteni baline endah manis esemu lewat tembangkan iki wujud tresnaku matur Terima kasih. matur Iki uga ana pamundutan Napa, Mas? Sutya saka kader Posyandu Wonorejo request gending Sutya karo Sutya. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi. Ayo nanjake Nanjake sinten. sinten? Ben ora leren. Sapa iki yo Anu Mbak Enggar Mbak Enggar. karo Mbak Dwi. Mbak Dwi oke Sutya. Sutya nggih Sampeyan joget ya ora apa-apa. Oke. Ayo jumeneng berdua di spot yo. Oke. Sampun. Sutya Mbak Enggar arep Siap. mundut mereka. Nggih. Ya. Kader Posyandu Wonorejo nggih. Mangga, yuk musik ya. Dijogeti Mas Victor. nggih Mas Oke, yuk. Katekke Mas Tris mangga. Victor yang tengah no. Yo. Asta Brata suka. Oke, terima kasih. Yuk terakhir, mengko perkara lagu selanjutnya disambung ning goro-goro. Terakhir di Sinta. Yo, jemeneng sepati. Duduk tar gak apa-apa. Oke. Nanti disambung lagi goro-goro. Wilujeng dalu Dek Sinta. Nggih, sugeng dalu Mas Nggih, Dalang. dua pilihan niki. Napa? Gubuk Asmara napa Gerajakan Banyuwangi? Gubuk Asmara. Napa, Pak? Pripun gerajakan apa gubuk asmara? Gerajakan. Iya, Mas. Ya gerajakan ra apa-apa. Nggih. Gerajakan lah. Mengke nggih, Pak, gubuk asmara. Gara-gara. Maka yuk gerajakan ya nggak penutup limbuan ya tatik yuk. Gerajakan Banyuwangi Raino Biangi sing tau sepi lanang wadon kang nekani langake susah hati
susah ngati longgo ning pasiran samburan reredawan ambi mangan ning pinggiran kang wadon biru-biran siran nambi kangen deng asli Terima kasih Dik Sinta. nggih Nak piye? Perkara guyon karo lagu-lagu disambung ning Pathet Sanga gara-gara ngono, Mak. Ingkang baku cecawe sesaji ingkang sinuwun pelok. Mengko yen kedlarung-dlarung mundhak dadi dukan ingkang sinuwun, ayo Mak tak derekke. Sing dupa kumelun mangambar selaning krana sumerbak arum kandhanya. Kaya ngene lalaku biyen apa kandhetamu ayo yen pancene titik lagu gelo. Iya gelo. Sing penting aja gelo karo aku. Ndak. Oh. Iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng? Pak Kami Tuwa. Anu Pak Kasun. Belum. Oh, belum diaturi minggah. Mergo Iya. iki undangane banyak niki. Wow. Sing kepareng rawuh. Monggo Pak Kasun. Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih. Pak Kasun. Sini dong. Pak Kasun. Wah, monggo Pak Kasun. Ayo disepoti yuk. Ayo. Ini namanya Mas Kasun, bukan Pak Kasun. Kowe kelakon Kasune turu jaba kok. Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei.
Mboten Pak niki namung gojek nggih Pak nggih. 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 Anu Pak, sepeda luar. komentar sepatah dua patah Iya, kata. monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam hari ini ramai, pengunjung padat Nggih. krono Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh kancane niki. Nggih bola niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih, Sing taksih lenggah. niki bapak kula nggih tasih teng mriki, Oh, Bapak nggih. Kades, Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Mboten rugi. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang Dono Swanten sinten kinten-kinten. Mumpung wonten Napa panjenengan ki Mbak? Nek kula ki mbak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih monggo. Monggo Bapak Kades Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Tuk tuk tuk. Wah. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pak Dara. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, bintang- gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar Nggih. biasa. Matur Saya suwun. tambahin no, Mbak Pak, Niken. saya. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbak. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken. Badhe Napa niki? Dono Swanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duet nggih Duet monggo. nggih monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho sing mboten penak gitu. Mboten Pak, namung guyon Pak. Lem Nggih. tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak sremeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak mau. Wadah. Duet napa Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Nek kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen Niki nyicipi. niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen kaya apa to Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung set ngoten neh. Matur sembah nuwun nggih Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho Pak, wong mandak. Sak lembar lo nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. nggih dianggap putra to, Pak. Dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Mbak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, Nggih. leres. Kandas Kula kalian buka kandas. lirik nggih Pak nggih. Nggih, monggo. Niki
yogane nggih Mary. Manjeri. Pak, ya Allah. Sen. Bapaknya abang kula biru. Sembah nuwun. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Mangga Mas Tris ya. Pak bersama Pak Kades. Wah, luar biasa Pak Lurah. Bedut jan santen sae Pak. Sinten wau? Des, monggo. Niki Pak Sekdes kula niku paling ganteng dhewe iki ya. Oh. Nggih, monggo Pak Sekdes. Monggo Pak Sekdes. Pak Sekdes kali sinten mawon wau Pak? Monggo. Nah, sapa mau? Pak Sekdes. Lage. Nggih, Pak Kapolsek. Kapolsek. monggo, kalian Pak Dan Ramil. Benjing getun lho jenengan. Wadah. Beh jan tenan. Mungkin nek jenengan mboten nyedek. Benjing mesti ngrasani. Pak Sekdes. Monggo. Pak Kapolsek. Sepoti. Beda sepi ya. Iki Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Mbak Niken. Lah kok grogi to Mbak Niken. Ngeten napa? Bane wayu tenan Mbak Niken. Ah, domongi ya. Oh ya Allah, kula dilem karo Pak Sekdes mosok dalange ra ngelem aku. Ya engko tak elem to. Nek wong loro tak elem to engko. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru ing wekdal menika bersih dusun nggih Nggih. supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene bersih dusun menika Bu nggih Bapak nggih Nggih. kalih tirose biar ini mau pripun mboten nyaur lali biar ini nggih Pak Lurah nggih sing nyemutken nggih. Nggih Pajek to. nggih anu bucange Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru. Oh nggih. Nggih, wontenipun dusun menika 6 dusun. Oh nggih. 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 Dados memang sampun dados adatipun. Nggih. Mbok bilih warga kita nggadahi napa niki? Istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Menika Biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo. Jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas niki Pak Sekdes napa? Anu Ganteng no mboten Pak Sekdes kula. Ganteng to. Saya sungguh ganteng. Lah, domongi ya. lungiting asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Ya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun. Wah.
Jen Pak Sekdes ganteng Lah gagah. tenan to. Temongi yo. Durung disawarmu ngrong ngelem e. Masa disawar ngolem. Dene Ken. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Iya Kok mancung. lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, tomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padalang nggih? Padune. Nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip. Bapak angkik-angkik, Pak. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Kalian kersa Pak mboten. Ramil. Monggo sareng-sareng. Heeh. Oh niken mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Pak. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok-e kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Wah, Asline Kan, pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. kasih liye lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no paling. Oh mboten Pak, mboten. Nggih mboten sembahyang nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah napa to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Terus nuwun. nggih. Yo. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya, ya, Ning kene bae wis to, ning kene bae ibu-ibu ki seneng lekane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencertne ini kan salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa to jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngadeg ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Heeh, ngadeg gune Mbah Saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Kok lagi iso karo marga ngene lho Mas. Kepopo enak ngono. Ngadeg ya Mbah nggih. Ayo. Yo. Nanging nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok Ndak oleh. diadang. Arep balang kok. Aku. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar, nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo, nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hake. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati pitaku yo selali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti di iki. YouTube kan tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama. Bersama Astabrata.
Oh ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik ya anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing nulis lirik. Rumah saku ki ya Mas ya. Yoga Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilian, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilian ndi? Iki. Rene njajal ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho ngrene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel ramu. Ngadeg kok. Wis ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wah, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Ki jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Mau nak dik niken anu tak dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki. Suarane top Pak niki, Pak. Aja rada-rada Mas dhewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Ade jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet toh. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Mik. Aku rong tau kok, Mbah. Piye? Piye? Mik. Oh bapake gong dimik ya ayo Pak, ayo. Eh, Pak. Kaya jangan gale kaya. Ayo Nih, Pak, Mas. Bapak. Iya. Anake ben nembang dhisik kok ya. Anake ben nembang sik, adewe Adewe menikmati. nggih dedek sik ayo. lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur sluluk. Ya jal bawa. Apa, Pak? Kan kutang. Oh. Wah, kae. Heeh. Ning kene Dik, ning kene Dik. Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salintri. Alah ngono lho Mas tekan ibuke sinden, bapake dalang. Iki Eh, aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. ya. Malu kucing, betul. Kok malu kucing gitu. Ya jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gede. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Ayo budak ora ngomong ora kok. Iya iya. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malah kaya Upin Ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nyang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan. Buat Alah, jajan dulu. makasih. Kok lek apik ngono ditambahi yo ya. Ah ngono. Oke. Kok tambahi susu. Loh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. mong sliramu kang dadi telenging ati Anu,
Iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak Dewi iki pemene ben nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Yo kene. Ben tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Aduh lah ngene iki lek ngerangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang kene. Tekan. Anu ndak kene pangku. Apa senenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Polane iki. Piye? Walah. Lah, ngejrati sikil. Macek ya, macek. Apa isine? Macek rene, macek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget teh. Yo, abote golek sego sak emplokan koyo ngene. Sapa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Piroke iso digawe karo Nisa. Malah salim. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Beda kuat aku Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul. Mas aja mundur. Gegerok ombone ram to. Ya. Kok gruaket. Malah aku sing jengking ya kesel to, Mas. Wegah kok. Rawe ta. Oh, Mas Irman pengen. Terus amung tansah ngleledo Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok apa jenenge nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh kaya supelan ngono kae. ya asli ya. Masa asli. Oh trutas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi ya kuliah lo kan. Kok kan to? Dek, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya, Ya mama. Oke. Tanah kono. Mamah niken. Piye Mas? Hah? Piye? Kowe jare ya kuliah to? Yo alhamdulillah kuliah Mas. Iki kuliah ki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Ya diitung tugelan ngono. Tugelan kok Iki lek saling botol. karo guru-gurune lek pas wae murid yang gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye, Mam? Piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Iki ki pacare lho. Iki pacare to, tak kira aku mbokne. Kok mbokne ki ning kene kok. mboke kok loro lho. Yo, lah ngepi. Geragas apa piye lho, Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki, Pak. Ora. Piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Teko di. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing